pancene tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka ngandika tresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ora bisa nampa bakal tak jaga yen durung kabisa mring kang kuwasa. Mas musti kandheng ati tresnoku siji tresno iki abadi do tewa-tewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Mas musti kandheng ati dong aku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Raya Pro Audio Sound System ada Vina Amori Sika kandheng ati dongaku siji tresno iki abadi do dewa-dewa ning asmara dilakno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji.
asmara kuat no ati kawula anggonku lelaku tresno datan kendhat saking coba tarewangi laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawi